aja turu sore kaki sampun ping pinten panggung jenengan tumut Madangkara Mbak? Ping pinten nggih. Pun lati bolak-balik dadi kula lali. Bolak-balik nggih menan nggih. Alhamdulillah. Gangsa napa pinten? Ayo ping 5 wis kaya ngono kuwi wis kasarira jiwa Madangkaranya. Iya, ngono kuwi. Kebetulan ndelalah nih to. Riyen panggih panjenengan kalian Bu Kesi lak kula tasih ahli to. Heeh. Lah Bu Kesi menika lak salah setunggal pesinden idola kula. Oh, padha aku yo idola biyen. Nggih to. Alhamdulillah kok saged sareng. Malah diajari kalian Bu Kesi. Nggih, saking menika sing jenenge napa niku kudrat niku ora kurang dalan. Yen pancen jenengan remen kalih Bu Kesi, suatu saat yen jenengane pancen kersa ndonga tur tumindake apik, mesti ditemokke. Niku. Padha kalih kula. Kula niku kuwangen ndonga pengin riyen sekolah teng Solo men iso ketemu sowan kalian Pak D Mantep Darsono. Delalah kaya anake dhewe kok mriku niku. Ngoten niku. Heeh padha karo aku. Aku iki arep wangi poso iso ketemu karo Arif Lumer. Walah tekan dindi ora. Ya, Mbak. Sandang kelawan suarane rantep kaya ngono, cetha karo laras ya pleng, dasare piyayine ya ayu. Ayu dina entuk pitutur luhur. Ayo. Aku dagelan harian. ya iku Mm.